ana kabar susul. Kanthi arsa ceningane nyayang lono pratandha wis meh bakal enjang. Wis sang kalih sami katok ngene karo sih. Sami sanalika saya berikan aning ngono ladoku silang bayu ote. Bisa bahasa sitete tapi sebar sandhanane sempal kabeh pantane lan ati kabeh semute. Sami rambatan lakune sami kesot lan bayo. Dulu saya ning Surya. Rekah saking tim wis wujud sejatine yaksa reaksi kaget sang Jawa dibantu sang Jawa ini arep eling-eling ada sang kadang yo apa entah kowe ora ana apa yang kuwi jodoh ini jangan kowe nyerang aku jangan kowe nyerang aku Aku sedulur kok malah ngampangan iki. Ya wis. Kalapan ati bakal penangkan ati kudu santai. Sesana bayi lahir sing sapa mbulung harapanmu. Besok yen kok lair lanang tak jenenge polos renggi. Ayo, utang-utang ngarang besok lamun ojang jagat. Aku kudu bisa bercerita kalau surang karang jaro kali. Manuk langsung kang tak tampa kuwi langsung bae putri. Ning putri pengawak
ayu katentreman. Monggo lamun Sinabi bisa boyong utawa dorongan apa bisa boyong ing kono bakal nggih tentrem ing selase udara. Iya monggo barengan karo kanthi marang itu. Upama kanthi ora apa-apa, nek Kyai Haji ora bakal gelem nindaki. Separuh jalan gede itu kuwi ana sayembara perang. Sapa sing bisa ngasorake sedulure? Kumpul ngantem sing cacahe ana rapat dadak bapak podang binore ajanget. Cinencang lan uga batik sakurungan. Lan kok bisa ngasorake sedulur rapat ing kono lagi bisa boyo kumpul ngantem Yai. Tinimbang nimbul gawe siap tangan pe ana gendeng itu. Mumpung saya angkat.
Sapa sing iso ngalahi Gagak Boko? Sapa iso ngalahi Gagak langsung bae-bae. Iki ora kena sinau kene. Ayo, kowe kalah aku padha mataji barang zaman. Saatnya kowe bodoh tamak kok. Ayo, barang-barang.
Sedulur-sedulur kula kemari kabeh. Otahe dhewe Raden nyuwun pangapunten kula nggih. Menawa wakilipun Kakang Gagat Boko kula nyuwun pangapunten. Kula sampun bertobat. Kula sampun bertobat. Kakang Boko telu lan kula sesungguhan Raden. Kepawa paring pangagara kula saged dados abdi paduka kula badhe derek paduka Raden. Kula sampun bertobat. Kula sampun boten saged ngungkuli kegiatan paduka Raden. Iya. Iya wis ngono. Perjuangan kadang panjenengan boten. Kula akan tangan Kakang Boko pun lanten. Namung kepareng kula nderek paduka Raden. Kula kepengin sripa dados murid paduka. Kula ingin dados murid. Kula ingin dados murid. Aku jan. Aku kepengin dadi murid Raden. Iya ngono aku sasuk dulu tak tampa dadi murid aku. Aku Raden. Aku jujur. Orang mau tidak usah orang minta seminggu. Saku orang. Wah sakai. Tidak saku orang untuk ada sopan itu. Mau untuk orang sopan balik. Kalau berkurang kaki. Apa silakan bagi mau sasuk dulu. Kalau tak dulu Raden. Tenang aku batik nganggur-nganggur sini kula badhe dipun diri ya iki kula tak tampa yen ana aja aku nggih kula badhe sing perasaan derek iki kula manut yen manut ora suci tak buri Engkang durung bani paduka lain Ndrawati menggih Sang Prabu Sri Bathara Asma.